Nek tanpa adanya ibu-ibu ini kita tidak bisa ditimbali. Gak iso nang kene. Gak ono sing gawe soto, gak ono sing gawe rawon. Wis cecep rawone wong Mojokerto. Urung Urung. Empale gede-gede no. Empale gede-gede pokoke. Daginge kok ijipana ya nok wong ayu ya. Iya, masalah aku marah ditawani anu rawon kok. Ditawani rawon. Ditawani jangan bobor. Alah. Ya emoh aku jangan bobor. Wong ayu niki tembang ingkang angka kali dipun paringi napa niki? Ya. Langsung aja. Sesarangan Pandawa Laras no Indonesia. Pandawa Laras. Waduh, sing anu ya musisinya ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Wiyogane enom-enom no. Oh iya wiyogane enom-enom banget to ya. Dalange ya sik enom tir. Dalange mang sik ganti mari ngene minggah. Sik enom wis ta temenan. Oh. Wis. Paling ganteng iki.